sembah dari mulun kapurku orisan muruping ngerat Mas Nomo Sidem Aum namastu silat Pringjuang Jagat Karono Jiranging Tondro Kakisaning Bisono Sono sinawung nanganing pilupu maksitanto Namaing Bedho Sinantur tutur katelo tulo-tulat Lorateng Paradya Winur Sitongomo Pameniskara Karanto Dian Wing Jaman Wurwa Mangyoto kapasaning Gubita Tamura nggih merambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggunggung sang purweng kota sigebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondhole rarik putih basa tuwek punaka pusurasa yen rasaya karaos wacarira angrasa wani uhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ilwaca jare wis kakecahing carita ora becik wis gumelarat jroning pakeliran Yung sejatine amriksane pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis punerba kodrating kawasa sehari ratriang idri bawana purwateking duk sinugilir kubanti temandan diwetanganing dina sasi warsi winduang sarta abad padungulan pangkartu mangkar sinar rambun kowe japating krembyah dadi padhing kutu-kutu walang atoga burun wono yang Brantaya dadi obraran tanpa wijalan padang rawang sinaring sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa marbawani jagat mungguing jagat mitambuk mungup-mungup mungguing kananmu kerabang melangkah lamun kaik siayah dilat-dilat bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arga katon coba kanan kiniring abang esmu jenar kabar bawan sinaring sang Hyang Basanta
tanang tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo ojo ing gunung kinemelan gendanu kasiliring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tarata wis dangu soleh kawula tasih dene larsa ngupaya buga garap tegal sawahe angluwur sila tanana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune anggering raja kayane sawaneh ana pirembakan sama ruwangi Sang Hyang Araka saya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon meluk dunung ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut weja rebut kekuwung parandene datana ing teng madani kekuwing praja ing Astina ya ing Gajah Hoya ya ing Liman Benawi mriki garis atos tanah untuk kalih 1000 jangkep tinega krana negara ing Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut bating paninggal kapan pok urut ing Cakrawala wane-wane cakra ing wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya sesuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antir sasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggil parang tuwa anggem ruyung royo-royo karang fitri rowe-rowe roning klopo bumi subur pasidan mawur sadengah tinandara tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjangan hangrangsang langit lenggak lengguk tuwin lampahing mijil saking sendang mening tirtani iline pinara para layune tinampi waduk inendung bentung kinarya angilini sawah miyang pategalane Narakesma mogal panguleng tetani bebasantanane bumi ingkang sacengkahing tung selo sedaya tinanduran tanen tuwa kang murakabi pandya Betari Sri Anglar Pasyeban Yayah Rukmi Sari kang pinangkup Pertiwi pategalan rinengga kala ijo ingkang ngrembuhi godhongane ambiyek-biyek wae nganti kaya manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadotan kujina ciwrawi pukulan kang maweh sarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitik iwen sangsaya ngrembaka lamun miyang adlaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datana carane kandhang anggo kinancing palang lebet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek seka kati akara luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina wanaga ngimbanging gunung hanggung reneksa mres lestari ron tumurun rah tumrah sadya dadi urip-uripane lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti sampun samut ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananging mung samat sinamaton daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatining jejibahan ingkang minuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa ambabar karya ing pinasake negara ing Ngastina Lagasmana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir jinawi gemah ripah karo tata-tata Raharja dasar negara gedhe bori padang jagati dhuwur kuku turta adoh kuncarane turta kasusuning moncong praja lah sinten to wau ingkang ngasta pusaraning adil praja ing Gajah Hoya ora ngira den ucap madosaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani jejeluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Anom Gurupati ya Sang Prabu Jaya Pitana Nalendra pepakuning bumi ingkang anggo njejegakon kautaman risa juga lenggah madaning dampar binayang bayang Sang Hyang Hapsari kaos tinggal pepak handir sagung kang samya semewa yaya robeng samudring daratan mewah datan kanton Sang Hyang Anung tetunggiling praja ing Astina mewah Sang Hyang Kadang ingkang ketingal ngaglah bergagah yayah pait ning kiwa datan kanton pisuwanipun saturing plasa jenar patih negari Astina niki Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Raden Harya Suman ya Sang Trigantal Pati datan kantor ugi pisawanipun Pandhita Lantip panggraitane Pandhita ing saka 5 manenggi Sang Resi Begawan Durna ya Sang Raden Kumbayana Wangsit Pandhita Lantip panggraitane
bebasan linangkung saking para titah-titah sanesipun Risa juga lenggah sinuwaka wonten ing praja ing Astina. Datan Gandrugi pilenggahipun nalindra ing ngawangga anenggih Sang Narapati Basukarna ya Sang Prabu Basusena. Datan Gandrugi Rayi Kurawa peranganipun para Satkurawa rayi dalem negari Ngastina anggih risang Raden Kartomarma ing Jawi pepak handher mlabar sangjaning para nayaka samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit merasa satatupan dengkul datan posela labet kathah marasiba ing alun-alun hambludak gendera rerontek umbul-umbul kekiterahangan danu yayahi monding mangsa labuh payung megar mendih jamur barat ing mangsa rendheng tumbahe ngrangap kaya jati ngaran ing mangsa ketiga datang kantun pisuanipun para kadang marasa wonten ing sak jawining kedaton parandene ketinggal tidhem jinem madyaning pasewakan negari Ngastina nadan godhongan tanan obah samirana datan lumambah kapiyarsa mangsa araning pradangga mewah panglik ing waranggana dadi gragapan ing kalih nata ing Astina sigra murwani pangandikan dadi kumangguling wijining pandika Sang Prabu Duryudana kendhering kababaring lisan
emas-emas neng mase bakalan busana maneka warna Puspiteng Udyono Myang manjrah sagarwa rukma renggeng maneh nara narawata Abra-prabanya sumirat Abra-prabanya kang sumirat anyaring deksa lelewaran lergi laci sireng ade wimbo kando amre minge katiyuping maruta
adilin we ana sasmitaning sun jagat wasane Bathara paman Pati Arya Suman ayo ndadekake kaget pelira sira paman dene sira ingsun biji ana karsaning Mandira paman Pati Arya Sungkuni paman Pati Arya Suman kawula nuk nggih anak Prabu ing jawi sanget kuwatos sing manah ingkang ngabdi ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anggir anak Prabu Duryudana ing jawi sanget kuwatos sing manah bebasan pindhara ning Salomba pinanjering alun-alun kumitra carok malas nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula sang nata tebih saking raos kemarasan sinuwun dewa sesembahan kula wanara sabda tama paduka anggir anak Prabu Duryudana ing Astina ingkang bapa ing kepatihan kepareng cumadung dawuh nggih kawula nuwun paman Pati Arya Suman iya katibaran dadi paman ingsun percaya monggo dadi batal wakil ingsun pranata tuturake ing kaprajan para diagi atura kelan panjenengan Mandira samendang aja ngandhut ing karempin paman Pati Arya Suman menawi paduan dangu bab tata rakiting kaprajan sadya tan badhe anguci wani ora kawula samya sayuk seka kabeh agar huring nusa bangsa tuwin negari ing Astina nggih mendhaipun para prajurit sapa kura ingkang sami geladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartamtu boten badhe anggepa uncung paduka Gusti kula Sang Nata anak Prabu Jaka Pitana ingkang ngabdi ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih dewa sesembahan kula kawula nuwun paman Pati Arya Suman iya gawe bombong ingkang dadi atur pandikan paduka ora lapangan ingkang utama tindakna selawase urip menapa ingkang dados dawuh paduka badhe kula cangking nggo jimat nggih nanging dereng lan sak sampunipun ingkang bapa ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk nggih sandhap padha paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana paman Pati Arya Suman inggih kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung kasengkecak ingkang dados pilenggahipun paduka paman Pati Arya Suman wonten ing Praja Ngastina menika paman Pati Arya Sungkuni sampun boten krang prayogi nggih paduka anak Prabu Duryudana bapa Bandura ing Saka Lima dupi kula tampi rawuh jengandika wonten ing Praja Ngastina menika bapa Bandurna bapa Nemban Durna ing Saka Lima astagfirullah suara kimbal sumorante hawelah kandang bluguduk manyar-manyar sumorante hawelah kamana kang kula kok gantil kudur selikur tupi kula tapi timbalipun paduka anak Prabu Duryudana ing Astina kepareng ingkang bapa cemadung dawuh nggih langing dereng laksan sampunipun ingkang bapa ngaturaken pudya pangasta marsanipun paduka anggere anak Prabu Duryudana Nalendra ing Astina anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Bapak Bandurna inggih kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung pasegan para krami ingkang putra ing Astina mugi kunjuk marang ngersanipun paduka Bapak Bandurna nggih kula tampi ndamel bombong ing penggalih ingkang bapa nggih mboten langkung kasengkecak ingkang prayogi Bapak Bandurna nggih sampun mboten kirang kepenak menapa putri Kakang Prabu Karna ing Ngawangga kula tampi rawuh jengandika wonten ing Praja Ngastina menika ingkang rayi ngaturaken pasegan para krami mugi kunjuk marang ngersanipun Kakang Prabu Karna Basusina ing Ngawangga Kakang Prabu Basukarna jagat dewa bathur jagat pangestu kura nggih Yayi Prabu dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Astina Yayi Prabu Duryudana langsung pasegan para krami sampun kunjuk wonten ngersanipun ingkang ngraka ing Ngawangga mboten langkung pudya pangastawanipun ingkang ngraka ing Ngawangga mugi kunjuk marang ngersanipun paduka Yayi Prabu Duryudana kula tampi damel bombonge penggalih mboten langkung kasengkecak ingkang prayogi Kakang Prabu Karna nggih sampun mboten krang prayogi pesanipun ingkang ngraka ing Ngawangga wonten ing Praja Ngastina menika Yayi Prabu apa dene sira Dimas Kartomarma
padha tatanen barisaning para prajurit aja nganti ana ingkang saur manuk jenenge Sunedyanem Brama migati ning pasewakan kawula iki diwuji sembahan kula pangayuman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata Prabu Duryudana kula Prabu kula ingkang dados sahabat badhe kula cangking nggo jimat mugi dayana kemasantosan badhe kula esakaken dawuh padha Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana ya kae pompo ing penggalih tatane barisaning para prajurit aja nganti teng padha saur manuk jeneng Sunedya ambabarake migati ning pasewakan Dimas Kartomarmo iki dene sasampunipun kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sinuwun ya pun kakang pompo kula liwat pangestu Kutambanana kula punika jimat paripih dalem kasantosan prayogatna Dimas Kartomarmo sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Duryudana sareng kula tampi timbalan paduka wonten praja ing Astina menika nggih ingkang bapa kepareng cumadung dawuh wonten badhe wonten rembak menapa tuwin badhe wonten pangandikan menapa nggih anak Prabu Duryudana kepareng ingkang bapa ing kepatihan ing Plasa Jenar cumadung dawuh ampun meneng mawon kula menika ngentosi wonten ing napa niku jenenge kawit wiwit pasewakan menika dugi sak menika kula menika ngentosi ingkang dados dawuh paduka anggih anak Prabu Duryudana samangke menapa ingkang badhe dipun dawuhaken nggih anak Prabu Duryudana kaparang ingkang bapa cumadung dawuh ampun diam saja ampun meneng mawon kados ngaten nggih anak Prabu Duryudana kepareng kang bapa saka lima kepareng cumadung dawuh nggih anak Prabu Jawa Pitana suram-suram diwangkara kinggen ler mangus mokeng layon dene ilang memanis wadanira layu kumal kocam radani nggih kula nuwun sewu sareng kula dangu sareng kula kepareng nyadung dawuh timbalanipun paduka anggir anak Prabu ing Astina kenging menapa paduka malah sajaipun netesaken punang pasmo saking telenging netra nggih anak Prabu Duryudana wonten perkawis menapa kepareng ingkang bapa cumadung dawuh tinimbalanipun paduka anggir anak Prabu Duryudana ing Astina kawula nuwun nggih. Wah, kok malah paduka menika kok malah sajak nangis menika wonten napa to, nggih? Ingkang bapa menika sanget nresnani dhateng paduka anak Prabu Duryudana. Menawi paduka ngantos netesaken punang waspa menika, wah kula nuwun sewu ducan menapa ingkang badhe kula sandhang. Krana kula mboten saged ngemong menika pujangga wonten ing Praja Ngastina. Kula menika mboten saged ngemong minangka dados pujangganing para Sata Kurawa. Nggih, anak Prabu. Kula aturi paring dawuh lho. Angger anak Prabu. Ingkang bapa cacing Jawa lho. Sampun kados ngaten. Samangke damel susah ingkang bapa ingkang Adipati Arya Suman menika. Nggih to, Adipati nggih ngaten to? Iya, Kakang. Mila samangke kula aturi paring dawuh ingkang tetela menika. Menapa to perkawisipun Gene Paduka anak Prabu Duryudana nandhang Sungkawa? Sampun samangke ngantos netesaken punang paspon saking telenging netra. Nggih Paduka anak Prabu. Angger anak Prabu Karna terus pundi? Enten tanggapan menapa?
saking paduka Nenggara anak Prabu ing ngapura. Iya lah. Yai Prabu. Wonten perkawis menapa ngantos paduka netesaken murang raspa kados ngaten. Sampun mendel kemawon ingkang raka pareng nyadong dawuh. Monggo kula aturi ngendika dumateng ingkang raka ing Nyawangga. Samangke menapa ingkang dados perkawisipun dening paduka. Nandang sungkawa kados ngaten. Samangke ngatos netesaken punang waspa saking kelihing netra. Nggih. Yai Prabu. Nggih samangke kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendel kemawon mesakaken ingkang bapa ing kepatihan mesakaken ingkang bapa ing Sukalima menika pun Kakang Penemban Durna miwah mesakaken anggir Prabu Karna ing Ngawangga. Nggih kula aturi cumadung dawuh sampun ngantos kendel kemawon sampun ngantos damel susahing para pinisepuh wonten ing Praja Ngastina menika anak Prabu Anjrengkang Puspita harum kasilireng samirana mri sekar kadung ngas gandanya Ratnaning Driya Wadono klonyun aku ing samudra pangaksami. Kula ngantos kaliputing penggalih. Kula namung menggalih babagan pasumdan ingkang sampun kula lampahi. Ingkang sampun kula araosaken jroning alam pangimpen. Jroning nendra kula wau dalu. Paman. Duh, kula nuwun sewu lho, Nger, kula nuwun sewu. Mboten kok kula menika ngawonaken paduka nanging kula nuwun sewu menawi namung babagan pangimpen kemawon kok paduka saged ngantos kados ngoten ngantos ndamel susah penggalipun ingkang bapa ing Plasa Jenar miwah Kakang Penemban Durna ing Sukalima. Paduka nyumpena pasumpenan menapa ingkang nyumpena wonten ing nendra wonten ing dinten menapa malemipun menapa kula kinten menawi babakan pasumpenan Kakang Penemban Durna ingkang langkung puna babakan werdining pasumpenan menika nggih aman kula wonten dawuh ingkang dados kejot penggalipun ingkang putra ing Astina menika pangimpen kula wau mboten mujudaken pawartos ingkang becik ateges pangimpen pasumpenan kula wau badhe angrawuhaken dugekaken inggih menika bab bencana ingkang badhe tumantuk wonten ing negari Ngastina. Paman kula nuwun sewu lho menawi babakan pangimpen kula aturi nyuwun pirsa kemawon kalian Kakang Durna. Sabab Kakang Durna menika ingkang langkung pono ingkang langkung pirsa babakan werdining pasumpenan jroning nendra. Sebab menurut petanganipun miturut pametangipun ingkang utawi Kakang Penemban Durna dinten sak mangke menika
ngimpi menika wonten wayahipun piyambak-piyambak wonten wektale wonten jam-jamane lan wonten artosipun piyambak-piyambak. Monggo Kakang Durna kula aturi paring dawuh. Napa ta? Pak kula ujug-ujug dikon paring dawuh, kula dikon matur niku kula enten apa? Kula kedah pripun? Kula kedah matur pripun ngersani anak Prabu Duryudana. Lah dalah apa Kakang Durna ki ora mireng apa piye to? Napa sampeyan ora mireng Kakang? Lah. Sing kula mireng ki mung swara entut. Kula mboten mireng wigatining pasewakan ping sampun ditos ngentikaken dening Paduka anak Prabu Duryudana menika kula mboten mireng Depate. Lah dalah saiki ngene Kakang. Wonten jawah. Pripun? Anak Prabu Duryudana ki nggone Sungkawa ora liya mung menggalih babakan pangimpen sing disumpena ana ing jroning nendra mau bengi. Wah, kosike kula deloke. Wau dalu niku maleme malam Minggu. Nggih, leres. Minggu Kliwon. Inggih, leres. Ah, lah menika lho kula nuwun sewu kula menika ingkang sakmangke ngantos ngenteraken dampar keprabun dampar Kecamatan Negari Ngastina. Menika ingkang ngantos dinten sakmangke damel Sungkawa penggalipun ingkang putra ing Ngastina. Bapa nempan. Ah, tapel-tapel saru kempel kandang blekuduk manyar-manyar. Sumarante hawala. Lah menika kula aturi nyuwun pirsa kemawon. Mboten sah nyuwun pirsa kalih Depate ning nyuwun pirsa kemawon kalih ingkang bapa ing Sukalima. Mboten sah nyuwun pirsa kalih anak Prabu Karna ing Ngawangga. Mboten sah nyuwun pirsa kalih Kartomarma menika sing dingerteni mimpi basah. Mimpi-mimpi kaya ngoten niku ngimpi-ngimpi pasumaning kaya mawon mboten dipun mangertosi. Depate atu angger anak Prabu. Inggih. Samangke kula aturi paring dawuh. Kok saiki rombong aku aja omong sik. Mayawi gatining pasewakan diturna. Kowe wis nugelke wilah meneng wae. Oh, tekan Negara Ngastina kan nugelke wilah demung siji. Ora ngijali kuwi mangko. Wis kang ora sah celemongan mara gage paringa dawuh matur kelawan ngersaning anak Prabu Duryudana. Oh nggih. Kula nuwun sewu. Pasumeranipun ngimpinipun wonten ing malam Minggu. Inggih. Malam Minggu Kliwon. Inggih. Wah, berarti pasaran Karangmaja. Kakang Durna ki piye? Nah, pasaran Karangmaja ki Kliwon karo paing lho Dipate. Iya. Penggirong kowe ning sing dodol ning kono. Iya, wis kek matur. Heeh. Kula nuwun sewu kula nyuwun pirsa. Ngimpinipun menika jam pinten utawi tabuh pinten menawi Paduka Amestani? Amestani jam. Ngimpinipun sareng kula gagap kula tangi saking nendra. Kula wungu saking nendra. Kula mas-masaken kula mireng jago ingkang sami kluruk. Wancinipun sampun gagat bangun. Wah, ini bahaya sudah ini, wah. Atosipun bakal dados kasunyatan sebab pasumelan menika kapérang dados 3 perkara. 3 apa 4 ya? Oh iya, nggih 3. Sepisanipun menika Titiyani, Gandayani. Yani ki tanggaku kae ya. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem. Kuwi apa wae Kakang? 1. Titiyani kuwi mung kembange wong turu. Kuwi wayahe kira-kira jam 10 tekan jam 12 bengi. Oh, kuwi ngipi sing kepiye? Kuwi ora bakal dadi kasunyatan Dipate. Kuwi tegas kembange mung wong turu, cek kaya ta sampean. Bar dolan ketemu wong wedok ayu. Batin wae, iki sapa ya kok ayu banget. Nah aku njaluk nomere diwenehi apa ora ya? Lah kuwi kepikiran nganti arep nendra, nganti arep sare, nganti arep turu. Nah, jroning turu, jroning nendra kuwi ngimpi wedokan kala mau, kuwi berarti mung kembange wong turu. Ora bakal dadi kasunyatan. Oh, ngono Kang. Heeh.
Kuwi nek misale turu blek ler terus ngipi wong wedok sing sampean temui wau lho. Inggih. Lajeng Gandayani menika ngimpi ingkang kosong. lho. Ngimpi kosong kepiye? Nek saka jam 2 tekan jam 3 ora ngimpi apa-apa kuwi teges wonge wis ngrasake mati suri. Oh. Ngono Kang. Apa kuwi pancen bener? Nek miturute Begawan Dara ngono lho, mbok nek miturut Pendhita Liya aku ora ngeruh. Kuwi miturute Pendhita Saka Lima, percaya ya apik-apik wae, ora percaya ya oke. Ora percaya ora apa-apa ngono lho, ora masalah. Iya. Terus puspa tajem. Lah kuwi ngipi sing bakal dadi kasunyatan. Nek Paduka Prabu Duryudana menika sak mangke nyumpena babagan banjir ingkang tumantuk ning negari Ngastina Pasewakan negari Ngastina ngantos sak mangke ngenteraken dampar kencana Ngastina dampar Prabu Ngastina mongko banjiripun sanes banjir air bening utawi air buket nanging banjiripun menika banjir rah sanes banjir toya biasa nanging banjiripun menika banjir getih miturut pamitangipun ingkang Bapa ing Saka Lima menika sak mangke Paduka badhe antuk pikantuk rejeki ingkang kathah saking ngersaning Gusti ingkang akarya jagat, Gusti ingkang murbeng jagat, Gusti ingkang akarya jagat, Gusti ingkang murbeng jagat, Gusti ingkang akarya jagat, Gusti ingkang akarya jagat, Gusti ingkang murbeng jagat. Wis ora usah bulan baleni. Gusti kang akarya jagat ngono wae wis ro. Men mantep. Iya. Mumpung sone apik lho. Ya wis sak karepmu. Mekaten Bapak. Nggih. Sebab wonten mapinten-pinten peneliti lho wonten mapinten-pinten pamanggi saking para pandhita saking para sepuh saking para wong pinter saking para kyai nek ngimpi misale ngimpi omahe kobong kuwi tegese bakal entuk dhuwit sing akeh nggih nek ngimpi mayang mongko jroning pengimpen kuwi jroning mayang kuwi ora dicepaki wedang kuwi bakal teges bakal bayaran oh kaya ta bengi niki ning begini iki kesalahan kula was-wasaken kok sami angsal wedang piyambak-piyambak mau apa ora bayaran ya dipate bayaran bae bayaran wis ora usah nyentuk bayaran mboten kula namung gegojekan ning menika saestu iya nek to ngimpi dadi manten mangka sing misale Depate lho ngimpi dadi manten heeh Depate lingkuh neng pelaminan mangka karo wong wedok sing tak senengi ning wong wedoke mau raine ora cetha pasuryane bruwet kuwi ateges Depate bakal cepak patine oh lah nek ora ana temanten putrine ateges Depate bakal dipateni dening wong liya ngati-ati wae ndelika sing primpen jegur ning sentong apa lemari ngono iya niku ketap dados kasunyatan ger menika menawi ngimpi-ngimpi ingkang menika ingkang sampun kula aturaken ingkang sampun kula sebataken ngajeng menika kala wau Paduka sumpena wonten ing wayah gagat bangun utawi jam 4 utawi adzan subuh menawi jaman sakmenika iya menika ngimpi menika badhe dados kasunyatan mila kula aturi menggalih menawi Paduka pitados kalih ingkang Bapa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pipindhan dene Paduka mboten pitados bab menapa sedaya ingkang sampun kula aturaken menika mboten dados menapa menika miturut kapercayanipun piyambak-piyambak kapitadosanipun piyambak-piyambak miturut pangeranipun piyambak-piyambak miturut agamanipun piyambak-piyambak miturut panembahipun piyambak-piyambak miturut dompetipun piyambak-piyambak apa ora entek suaramu kok ora tak duit iya aku wis cepat-cepat tirmas kok Depate lah iya menika lho ingkang dados aturipun ingkang Bapa ing Saka Lima samangke kula aturi menggalih kula aturi gulung kula aturi metang menapa Paduka badhe pitados kaliyan ingkang menapa ingkang sampun dipun aturaken tulih cangkeme Anudurna menika kala wau kok Darna sasar susure makane nek omong aja cepet-cepet cangkem tuwa oh arep muni Durna kaliyan Darna oh iya Darna ki bakul mie ayam iya wis ora apa-apa gak ora mila samangke kula aturi menggalih menika ingkang saged kula aturaken mbok bilih kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten wassalam sigra-sigra yen permana ganca
Sikro nglakit nawang sesongko Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurdakrare kagiri-giri prananggana gawe gelar Tidhamadyaning pasewaken Garing Astina nalika semanten samaya pinangaken ingkang dados bedahipun pandhita ing Sukalima nenggih Sang Begawan Durna ing Sukalima dadasa goleng mangke nata ing Astina legek nganti kaya Pratima golek kencana Pratima tegese golek kencana pas nganti kaya cahyane sumrawat nganti kaya teja parandene Pratima golek kencana kasaru geger jaba pihak ngarsa tangkap ing mriku pasiban Brahma apa angkat didarunane ora ana macara putih gajeng medun sok maringan Jawa amung soanipun Panakawan saking Karang Kadempel nggih saking Pengapus atmajaripun kula Asmar Putra ingkang meragil nggih Lurah Bagong ingkang wantun minggah madaning datulung Praja ing Astina samangke nyerpepeh pindha sata mrege kagiat kang samya mulat mangono pangudas semaraning para kawula kancana daya piyak-piyak njaluk dalan Senowati jagat kinari amung lalu membak ombak ing samudra Palumot amra ganggam
apik, laras gamelane penak padha ngomah. Bagong, Non, kita kowe aja matur dhisik sadurunge ingsun dangu. nggih ngapunten. Wah, iki kula mung ngrasani gamelan Ngastina niku apike kaya ngene to. Iya, Bagong. Wah, larase penak. Iya. Ya mung kok demunge tugel sawilah. Wo. Ya wis ora apa-apa mengko iki. Panjenengan ingsun sing ijoli. Wah, jan. Ngapunten lho, niki ngapunten kula mung nyela-nyela. Iya. Paman Wonten dawuh. dereng ngantos kula nampi sabdanipun Bapa Nembandur ning Saka Lima. Mboten pangling mrukati dene swanipun Bagong atmajanipun Kelurah Semar. Yung ngalah. Ya, lagi wae bar dirembuk. Babakan pangimpen sing dina sak mengko miturut kula Lengger. Inggih. Miturut pamitangipun ingkang bapa ing Plasa Jenar pangimpen kala wau werdinipun boten sae. Lah kok menika sowan Bagong lah kula aturi ngatos-atos kula aturi eling lan waspada babakan pangimpen pasumpenan kala wau dalu. Inggih. Paman Badari Suman kula aturi lenggah ingkang prayogi. Sampun boten kirang prayogi. Ngono kan Bagong. Sawise satata sira ngadhep ana karsane ingsun. Padha slamet tekamu ning Praja Ngastina kene. Ngono kan Bagong. Lah ora kurang ajar ta iki ditimbali ngono kuwi wis ngiduan ning kono. Ngapunten sinuwun, niki mengke dipel nggih. Iya. Ping 7 ngangge lemah. Iya. Ngapunten karang kula niki gerak. Ngapunten lho saestu. Menawi padukan dangu nimbali dhateng ingkang abdi ing Kabagongan wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ngastina menika tanpa alangan setunggal menapa. Slamet sowan kula wonten ing Praja Ngastina menika tanpa alangan setunggal niskara tanpa rubeda. Slamet lair lan batos nir ing Sambigala. Iya. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampeyan dekem tantem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sanda pepada. Paduka Gusti kula Sangnata Prabu Duryudana ing Ngastina menika. Sinuwun. Iya. Ingsun tampa rat pangestu ningsun. Sing kudu sira tampani. Nuwun inggih, kula pun tinggal jimat. Barang pangestu paduka bali kula cancang pucaing wani. Dumaweng wijang gedeng berdaya. Andhasiraken cahya nur cahya daging sapi. Daging rah kajiwanan. Prayogakna Bagong. Sampun boten kirang sekeca. Bagong slamet lekamu. Slamet. Lho, ora basa karo Patih Sengkuni. Lho iki sapa ta iki sing ngomong iki? Aku eneng kene Bagong. Halo. Oh, Patih Sengkuni. Iya. Bekti kula kunjuk wilujeng sowan kula. Rekyana Patih. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat ndayana ing kasantosan. Prayogakna Bagong. Sampun boten kirang sekeca. Sapa iki kok kaya wong kepidak cengele? Iki aku Bagong Pandhita ing Saka Lima. Bentar ing Saka Lima. Oh, Penemban Darna. Darna anu Durna. Penemban Durna. Padha prayogana. Padha slamet ta kamu Bagong. Nggih. Wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ngastina menika. Bekti kula kunjuk Penemban. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pun jimat paripun dereng kasantosan. Man kono le menehi pangestu cepet tak sauri cepet. Men apa jenenge kasiate? Wong tuwa menehi pangestu ki men gelis. Ya sakarepmu prayogana Bagong. Nggih, sampun boten kirang kepenak. Bagong padha slamet kamu. Halo, tak nampa telepon sike. Kowe wis ora usah ngurusi wong jaba. Iki HP kula enten telepon kowe. Kuwi wong apa? Enten job. Oh ya wis. Ditampa sik. Nggih, mun mengke rembakane teng keri-keri. Ya.
Wilujeng sawan kula sinuwun Prabu Kresna, Aku Prabu Karna. sinuwun Prabu Karna Basusena ing Ngawangga. Iya. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat ndereng kasantosan. Prayogakna Bagong. Nggih sampun mboten nirang prayogi. 6 kowe ora mbageke aku 6. Tobat penjalan mika. Ayo mbageke sedulure Kakangne teko rene kaya ora mbageke. Wilujeng suwanipun kula Bagong. Apik, slamet tekaku nang kene. Ora kabarmu apik-apik wae to? Nggih, kabar kula sae. Wah, jan pendak dina. Saya ayu kowe. Nomormu WA isih sing kae to? Nggih, pangestunipun sing tasih ingkang menika. Kok tak WA ora balesi? Do nyuwun pangapunten HP kula keriset. Kowe iki ya aneh-aneh wae kok. Dipun nggih dolanan anak kula. Wah, jan anake tukokke HP dhewe. Nggih, Nek ora kuat tuku tak tukokke. nggih. Kowe ora ngerti po, aku saiki dadi juragan kayu. Nek meng nukokke HP yang kuwe kecil. Wah, Bagong ki aneh-aneh wae. Estu niku, kula niki saniki dadi juragan kayu. Ngoten lho, kula niku nenten ngriki jeneng kula Senen. Nek sing marai kuciwa lho niki dalang sing kula tutke niku marai gelo kula niku kula mung didapuk dadi penggerong. Pengangkah kula niku ya dadi peniti gamelan. Wah, lak ya saya mudhun ta kuwi. Bagong, Wonten Jawa. sawise sira satata nang ngarsaning sun, apa sing dadi wigatimu? Apa kowe diutus dening bapakmu Semar? Apa ana wigati saka kekarepanmu dhewe, Bagong? Wah, maksudipun menika ngaten. Kula menika 3 dinten 3 hari, tigang dinten 3 dalu menika kula niku mboten saged turu. Sebabe apa? Sebab kula niku mung menggalih. Merga salah sawijining dina menika kula tanglet kalih Petruk kalih Gareng, Kang Petruk. Aku tak takon karo kowe, janjane bapakne awake dhewe iki sapa? Kang Gareng le wangsulan nek bapakku karo bapake Petruk kuwi dewa ning kayangan. Jenenge Jem Solantara utawa Gandarwa Rajamaya, Gandarwa Raja Bali Arak. Gandarwa Rajamaya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Sang Jem Solantara. Menika lho, ngaten. Lah kula matur ngeten, berarti nek bapakmu karo bapake Petruk kuwi aku ya anake Bapak Solantara. Dudu, kowe udu anake Bapak Solantara, kowe udu anake Bapak Gandarwa Rajamaya, udu anake Bapak Gandarwa Raja Bali. Neng kowe iki seje bapak karo aku. Kula tur tanglet. Iya. Lah bapakku sapa, Reng? Bapakku sapa, Truk? Ambuh, Kang Gareng lewang. Sareng kula nanjaken kalih Gareng kalih Petruk, bapakku sapa lewang sulan padha ora mangerteni. Malah Gareng niku lewang sulan kalih kula niku sajak nglarake ati banget. Aku anake sapa, Reng? Embuh. Mbiyen ki bapak ki duk jaman nalika jaman perang. Bapak ki diuyak-uyak londo. Bapak mlayu nang alas, nang jroning alas kono ana kethek bayan. Ha bayi kethek mau ditemu karo bapak, dingu nganti gedhe wekasan dijenengke Bagong. Lha niku napa ora nglarake ati niku? Ora tangne saiki kok napa niku ora nglarake ati kula. Wong. Parep ngapa? Arep suluk telutur. Wis ora sah, wis ora sah. Wis nang iso dhewe kono ora sah, ora enek sing gagas ning kene ora enek sing gagas. Ora ati kula. Niku lho, kula saniki kula nuwun sewu. Gandeng kula nanjaken wonten mriki niku kula takon. Sinten to sejatine bapak kula? Mila kula nuwun agunging samudra madu. Samudra pangaksami kula mboten betah kalih jenengan
Neng sing kula betahke sang pandhiteng saka papat saka 5 peparep Begawan Darna Begawan Durna sinuwun. Lah pancen tetelo kaya ngono sing dadi aturmu. Bapak Rembahan, wonten dawuh nggih. dene sak mangke Bagong betah kalian panjenengan. Kula aturi anyaken suwanipun kalih pisuwanipun Bagong. Oh inggih nggih, ngestaken dawuh. Turnaila panalinangira lumajaring ratri. Yen enggak jangganira kapisanan. Aneng merang Brontoyuda. Aduh kupung jingkate. Jingkat aku Gusti. Oh, Bagong kowe sing mbutuhke karo aku. Nggih, penemban kok sampean le ngendika rada luruh. Iki tak eman-eman Bagong, iki sasi iki aku dur-duran Durna. Nggih. Kowe mbutuhke karo aku apa pancen bener sing dadi ngendikane anak Prabu Duryudana? Nggih, pancen bener mekaten, leres ngaten. Kula niki takon kalih jenengan. Sakniki kula nyuwun pirsa kalih jenengan. Dinten samangke gandeng Petruk kalih Gareng pun ketemu kalih Engkang Sudarma pun ketemu kalih wong tuane. Sakniki Bagong ajeng takon bapa. Oh, kowe arep takon karo aku? Nggih. Sakniki kula nyuwun dipun jlentrehaken bapak kula niku sinten, ibu kula niku sinten. Jenenge sapa? Utama lho niki sing utama niku bapak kula jenenge sinten. Nek bapak kula niku misale dadi ratu utawi dadi Nalendra, negaranipun menika pundi? Wonten ing tlatah pundi nek wonten apa ya jenenge? Dadi Nalendra teng tanah Jawa jejuluk Prabu sinten? Teng tanah Sabang jejuluk Prabu sinten? Nek dadi pendhita peparap Begawan sinten? Dan niku kula nyuwun pirsa kalih jenengan. Nek bapak kula niku misale jenengan nemokke bapak kula teng Gembira Loka, wah kula nuwun sewu, kula paripaksa kula kudu ngabekti teng Gembira Loka niki. Kula kedah tumbas tiket masuk 70.000. Ngene ya Bagong, tak jarwani. Jarwa apa sapa? Tak jarwani iki tegese tak jlentrehake silsilahmu. Wih, silsilah. Padurna guru PKN apa ya? Kok anu kata-kata silsilah. Monggo kula aturi paring dawuh, nek mangke mbetahaken probéa jenengan mangendika probéane pinten? Mangendika mawon opahe napa jenengan jlentrehake kula mangendikake mawon. Ora sah. Ampun ngoten, ampun nolak rejeki. Niku kula estu ikhlas lahir batin lho niki. Kalih ben karuan le kula golek utangan. Wah, ngarep ngopahi wong kok mengutang. Pun kula aturi paring dawuh bapak kula sinten, ibu kula sinten. Kula niki anak turune sinten, nek kula pancen anak turun dewa mangendika. Dewa sinten kula tak nyembah kalih dewane wau. Ngene ya Bagong. Ngene ya Durna. Gus. Malah genti ngandhani. Ngene ya Bagong, duk nalika iki ya meng aku krungu pekabaran. Nggih. Krungu pekabaran kuwi tegese aku ora mangerteni langsung, aku ora nonton langsung kedadian utawa apa ya? Mbah, jenengan sajeng ngendika takon leh kula. Kedadiane utawa Peristiwa. heeh kuwi mau. Duk nalika semono. Merga nek dipetung cara umur ki tuwa kowe mbangane aku Bagong, ya ming sing bedake ki ming derajat lan pangkat. Aku dadi pendhita. Ngabi antara pendhita kondang kaloka sak jagat, pendhita sing kondang monyol-monyol. Manyor. Ning kowe mung dadi wong kere, kowe mung dadi wong gedipal, 17 kowe dadi ponokawan, kowe dadi abdine para Pandhawa. Wah, jan nglarake ati omongane. Sampeyan ampun ngoten lho, arep kula niki ponokawan, ning kula niku kere. Ning kula niku anak dewa. Sari sing kula anggap sebagai bapak niki sinten? Bapak kula niku Semar. Semar niku sinten? Semar niku Sang Hyang Ismanta. Sang Hyang Ismaya. Niku kakangne Bathara
guru. Heeh. Semar iku Bathara dosen. Nggih. Mangerti dina sak mengko. Dok nalika ana lelakon Wisnu Ratu ana ing jagat iki, kuwi donya isih kosong, donya isih suwung tanpa ruang. Sing ana ning donya iki ora liya kejaba ya ming bapakmu karo dina sak mengko Sitagak utawa Sitejamaya. Terus mula dina sak mengko bapakmu modhah nyang kayangan, bapakmu bali munggah ning kayangan. nggih, terus Banjur bapakmu pradul karo bapakne. Ya kuwi Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. berarti niku mboten duwe adi, mboten duwe kakang. Ora. Mula dina sak mengko Sang Hyang Pukulun Bathara Tunggal nyebda ayang-ayangane Semar dadi wujud bocah sing tansah bebagongan. Mula dina sak mengko ayang-ayangane Semar sing wujud menungsa mau dijenengke Bagong. Kuwi sing iso tak aturake karo kowe, sing iso tak dawuhke karo kowe, sing iso tak ngendikake karo kowe. Dene ana panemu liya, aku njaluk ngapura nek aku salah. Kuwi sing terjadi memang kaya ngono. Niki sampean ampun campur bahasa Indonesia lho, mengke kena klaim. Mengke sampean dikritik napa gelem? Ora. Ki wong kepiye kok ora gelem dikritik, ora gelem kaisaran. Mergo durna kuwi pendhita sing merdika. Pendhita sing ora gelem dielekke dening sapa wae. Pendhita kuwi wong neng donya wong sing paling bener. Wah, iki. Tanpa aku, Kowe iki awas wae, titeni wae. Kuwi sing iso tak aturake Bagong, kowe arep percaya arep ora, kuwi sak karepmu. Wis, ngono sing iso tak aturake. Aku ngaturake panuwun. Kula sing matur nuwun. Kowe iki jancane ora duwe bapak, ora duwe ibu, kowe iki ora dilairake saka nggon garbaning ibumu. Ning kuwi jancane mung disebda ayang-ayangane bapakmu karo Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Kuwi kowe arep percaya mangko ora ya wis. Sing penting nek kowe karo takon karo Begawan Durna, aku isa kumane wangsulan ming kuwi. Omong kosong. Kula ora percaya niku telek. Ngoten niku telek. Telek mlenyek. Apa itu geneman sing ora kanggo ngoten niku? Ora masuk akal, Bagong iki cah sekolah kelas 9 saiki. Ya, ke kelas 9 kok ling ngendel-ndelke awake. Ora trima nek Bagong mung trima diapusi kaya ngono niku. Kula niku adoh-adoh mriki lho. Kula niku ning ming numpak gocar. Kowe niku kula ngutang. Kok sampean ming dugi mriki bapak kula sinten, ibu kula sinten? Kok sampean ming paring jamu ngendika kaya ngoten? Kowe iki jan-jane ora dilahirke saka nggo garba, ning kowe iki ming disebda saka ayang-ayang. Ora trima nek kaya carane Bagong ki ora ming trima bocah sing gampang diapusi. Bagong ki SDM-e tinggi, Bagong ki cah sing pinter. Karangkat jemlek tanpa Bagong ora bakal iso bawa kowe saiki. Kowe malah ngunggulke kasudipyanmu, kowe ngegungke karo kabisanmu, kowe kumalunga karo kabisanmu. Ha ben sampean mau ya ngono kok. Tanpa aku Kurawa ora ndek kekuatan, tanpa Bagong Karangkat jemlek iso bawa. Asane iki kula men nyuwun pirsa bapak kula sinten, ibu kula sinten, kok sumuke ora jamak ta iki? Aku ngombe sik oleh ta iki? Oleh. Wah, jan wis ngelake ra semene. Kula niku takon mriki adoh-adoh nganti kula rewangi ngutang ojek. Kok sampean meng paring dawuh ngoten niku kula ora percaya. Kula tetep nguyak. Sampean paring dawuh sing tetela mergo kula yakin sampean ndelekke napa sing sampean ajeng ngendikake. Jan-jane sampean pirsa sapa bapak kula, sapa ibu kula mergo sampean iku pendhita sing kondang monyor-monyor. Kula ajeng nanjeke, kula ajeng menggali lebih dalam. Ora mblegudus omongan mburi-mburi. Pokoke kula ajeng nanjeke kali bapak, anu kali jenengan. Bapak kula sinten, ibu kula sinten.
nek kaya ngene carane ora mung trima diapusi Bagong ki. Suaru kempel semaranti hawala kamana kang kula kowe kabeh kantil kudu ting selikur. Kowe kok dadi malang kerik ning ngarepane Pikantura, kowe dadi malang kerik ning ngarepane anak Prabu Duryudana. Apa kowe ora wedi karo Katik Daya Begawan Durna? Sak digdayane jenengan. Allah niku ora bakal tumama ning becik kados ngendikake ngoten niku. Niat kula niki sae. Nek pun sampean saged nuduhke bapak kula sinten, ibu kula sinten, mengke sampean tak wenehi tukon sabun. Mergo kula ngertos bojone sampean ki mung jaran. Masa ya arep bendina jaran wae. Pisan-pisan kula kaya tukon sabun. Wah, aja ngaku ngawur kowe. Pun sakniki kula aturi paring dawuh. Kula ngertos lho nek sampean atur Dura, kula ngertos. Mergo ora bakal masuk akal ning atase Bagong ki mesti wae ana kejadian ya kuwi bapak karo Simba padha gojek ngenteni bal-balan nang tengah lapangan. Niku mesti enten terjadi mesti kaya itu terus lahir kula niku mesti enten. Niki ora kok saru ning niki kula nggih edukasi. Wedian kaya dokter wae. Ngapa kowe ini? Lho. Cangkemmu menengo sik, wus. Aku ki patih kowe mengkere kok kowe nyangkem-nyangkemke aku. Cangkemmu penceng menengo wae kowe. Iki wayahe aku paring edukasi karo para masyarakat. Senajan to aku ora di apa jenenge sponsori. Ora mung karo kawula ning edukasi gawe aku dhewe. Bagong mesti enten bapakne enten mbokne mergo sing terjadi kalih apa jenenge perkara biologi. Niku mesti enten berkawis ngoten niku. Lho kok sak tekan mriki kok takon kali Begawan Dura sing jare pendhita sing ngundang moncar-moncar nganti apa jenenge komoh cangkeme kok. Mengandake Bagong kowe iki dumajine saka ayang-ayangane Semar sing bebagongan. Mula dina sampe kok dijalenke Bagong sing matane gedhe-gedhe cangkeme amba kaya kowe kuwi. Ora percaya kula niku mung ngomong kosong. Kok saiki kowe arep njalukmu kepiye? Kula ora trima. Tantrimamu kepiye? Nek sampean ora gelem menehi keterangan sing gumatha. Gumatha rawe kembang rawe. Weh, omong kok sasar susur wis nesu, kleru. Ha sing bener apa? Rawe rantas malang putung. Rawe rantas malang putung. Amuk kula 100 kula ora bakal wedi peneban. sing sang katrigu mulung mangrompak ing wadya Kurada kura kagiri jagat dewa Bathara Paman lewanten dawuh nggih kenging mlukut dados kados ngaten lampanipun
Lah niku kula aturi mirsani Kandhi Permana Bagong Osak Asik menapa ingkang wonten ngajenganipun ngantos pura kawula ingkang sami sebo bubar mawut mboten kanten-kantenan. Menika kula nuwun sewu longgar kula menika sejatosipun kula menika sampun paring dawuh kula menika sampun matur ingkang cetha. Bilih samangke menika Bagong menika dumadi saking ayang-ayanganipun Semar Badranaya. Dumadi saking Ayang Beb. Kakang Durna Celemongan iki wis wayahe budal Paseban. Oh nggih. Samangke paduka anak Prabu kula aturi lenggahing sekeca. Kula aturi sakmangke mboten sah kuwatir. Sebab perkawis menika ingkang bibiti Begawan Durna. Sakmangke kula nyuwun tulung kula ingkang badhe amungkasi. Kula nyuwun tulung kalih Dipatih Kurawa 100 dikepiyake. Oh inggih ngestaken dawuh. Oh inggih matur sembah nuwun sanget Bapak Remban. Gandeng kawontenanipun sak mangke sampun tentrem awit kula sampun nampi sabda paduka Bapak Remban tur ingkang kados mekaten. Sak mangke kula badhe paring dawuh tring Dimas Kartomarmo. Kartomarmo wonten dawuh budal kang padha sepo ingsun kundur daton nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarmo urna kanthi ning paranggilan arsa nutu kundur daton saking dampar kencana kinapit gambaran gandeng kadharekan sang jaring Pramban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara ing Prabon kauja saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata nganti kaya sang Hyang Surya candrane. So